Masih bersama Trisno Katon Dinawan Mas Arman Pribadi dari kawasan Ketung Super Indonesia. Masih ada Ajowi Abharan Bunyagir Lumajang Indonesia. Ayo sesi to inggir nogir penonton ini jangan keto kegetenan inggir no. Dasmu siaran apa? Ayo. Iya. Woi. Pokok ayam tentrem wahaha. Woi, sing duwe pawonan. Loro-loro. Aus ada Trisno Katon Tutuno Solamu Tutuno Sikrang Mungkir iya iya up aus ayo Jurnokir ayo Bob Tutuno Solamu Ger ayo Mas Abel ojo mancep ae iya yuk ayo habis ini disabung oleh Bung Abel Bung Sabel kan golan keringet ger ayo Bo iya ayo di belakangnya persiapan Satria Putra Tunggal habis ini Dodono silamu Dodono cikramu ger ayo iya iya ojo kesusu ojo keburu pokok dijogo dewe ayo Dodono Solamu disingkir nih Satria Putra Tunggal Paus ayo pengen banyu der mlebu metu ambane Kari Senin Kemis lah kok leret diomongi bos
Ayo. Golek ono bomomu bom. Golek ono romomu ha. Hei. Nah, golek ono romomu ger. Nah, ayo digoleki lungguhe ning pinggir. Ha, iki lho ketuku. Aduh. Ayo. Nyonyae ger. Mosok nyonyae dan jangoni. Bodoh-bodohan ger. Ayo. Merapat le. Ojo iri le. Enten ono bomomu ger. Lah, dijojot bobo. Dijono duwe sak ATM. Khusus 5.000-an tok 2.000 gak payu. Podo-podo anak, podo-podo dijonjok ger. Podo-podo diceluk, diaturi rawuh. Hei, aja pring-pringis. Aos. Le. Aos. Ayo. Nukono salah pikir. Aus. Hei. Ayo. Jemekno duwe iku ger. Sing kene ger. Sing lor. Matur suwun. Drekano waduh, kacang iya. Bos. Bos. Aja lali bos. MC ne bos. Kacang wi. MC ne bos. Weh luput kabeh penonton. MC ne enggak. Aduh, boboy. Penyanyi ne dorong. Penyanyi. Aku MC ne luput kok penyanyi ne. Wes gak ketok apa wis ketok cagak. MC Neon Yon no MC Neon jager weh kita jaga MC Neon ayo ger disokok ger aja duasi ger mosok aku sing ngadeg lah tari rat, gak ada kata musuh, kabeh dulur. Aus, ayo bung sambal, golek no keringet. Aduh ger, teko iyo kabuaran. Ayo ger, nah, ayo. Dikasih dalan, batur sepaduan, singok cah yang putra manugal, ajar, iya, ajar cing, Sede kabuaran ger waktu ger tapi ger Lumajang Indonesia awas Raja Jono ger mudenge karo dijemek iku diringkes kancane ayo bagi bersama Bung Win pribadi ayo, Toto Sola Buke.
Ayo peno banyu ger. Heeh. Ayo. Olehno banyu ger. Monggo Bung Alat. Disambung bos. Suarane wis entek bos. Heeh. Gator Jumantos. Bung Amat, Mike bos, disambung bos. Halo. Nah, ayo. Ya. Oh. Ayo. Oh. Bukan aku bos. Bos, kau bos. Loh. Oh. Ayo salase wale dibeneno sik wale ku. Salase kok. Pokok aku mah disawer karo bapane joget tau. Ayo. Wes ojo apa-apa wae. Tenang. Dalu pijet nang nyonya iki, Sok. Bolongane ilang anu. Udah kok. Aduh ilang bolongane wis. Lho. Nali bolongane iku mau. Gelek bolongane. Rompal untune ompong wis gak diuntu. Iya, lamar nyiksa yang tua ya wis. Delon maneh lah daturi mermero rawuh tutup. Gak nyiksa wong tua gak enak.
Untuk selalu kari papa tuh glagli. Iya. Masih bersama Cahaya Putra Manu Kager. Dinawan oleh Bumi Pribadi dari Kabupaten Malaysia, Indonesia. Acocing. Hei. Ho. Ayo. Persiapan Satrio Putro tunggal, ayo lempon oker batur